Petruk ora ono, yen ngono kowe gandine kowe tak cekel. Weh lah carane sapi jagalan dhisik Antarja. Nek wis tok jagal aku arep tok bleh sakaremu, arep tok kapak-kapake sakaremu. Wani karo Antarja. Apamu sing tak wedeni? Kowe ngerti iki anak sapa? Iki anak Semar. Semar Sanghyang Semaya. Semar ki ya menehi kadigdayan karo Bagong. Nyole kowe tak nehi kadigdayan. Ning kadigdayan iku aja tok gunakake nek kowe ora kepepet. Nek kowe ora kepepet wis ora ana dalan aja tok gunakake. Nek pancen wis ora ana dalan kowe minggok gunakno. Mergo iki dienggo ngayomi karo uripmu. Sendika, Pak? Aku muni ngono. Iki arep tak gunakake sik kedua kali kanggo kowe. Kanggo kowe wong Sarja. Nyakit kowe, Sawangen epek-epeke Bagong. Sawangen. Hah? Anjajal ye. Njajal apa piye kowe nyembur sik, nyembur ngono. Upasmu tokno, nek nganti iso gawe mlonyoh awake Bagong meguru karo kowe. Ning nek tanganku iki tiba ning jajamu ora amblong tekan mburi, sirna gangsire kena. Mergo layu aja dundang anak Semar sing ragil. Wela meneng wae. Iki margane matimu keparat kowe. Koko Prabu dereng ngantos purnanggen kula nampi sabda pangandika paduka. Menika kadidene wonten sawanipun Petruk Panakawan Ngamarta. Sumawana Bagong kang munggah wonten ing Datulaya Koko Prabu jagat waisaning Bathara Wayapura jagat Yayi. Nadyan semantena Petruk menika taksih panakawanipun kadang-kadang kula para Pandhawa mbok menawi Petruk sowan menika gadhah wigatos. Tumunten katimbalana menapa wigatosipun Petruk Koko Prabu kasinggihan kemareng lenggah ingkang langkung mrayogi kawula nistaken dawuh. Panakawan Petruk sawise satata asu ingkang dadi napas asat ingkang dadi riwe padha raja sapraptanira Petruk kantong bolong nunamen pasang Kalimantabe tinebene nglodoni dumawahing tawang tuwang linepatna ing tulamanu sinuwun menawi kaanggep lepat nyuwun mahapunten desanipun kula menika namung derajatipun batur kula menika namung Panakawan kula menika namung tiyang wingking saumpamanipun ewadene kula wantun sowan Ngabiyantara. Menawi wonten duna dungkap kiranging tata krami kula nyuwun pangapunten. Petruk kantong bolong ora dadi apa. Kepareng ngaturaken sembah sumung keming pangabekti kula kunjuk sandhap wadanipun Gusti kula ingkang sinuwun ing Ngamarta. Ya Petruk ndak tampa pangestuku tampanana kula pundhingga jimat paripin dayanipun ing kasantosan. Panakawan Bagong padha raja sapraptanira Panakawan. Berkah pangestunipun sinuwun Prabu Darma Kusuma tansah winantu ing kabagyan niring sambikala. Bekti kula kunjuk sinuwun. Ya Bagong. Lumrahe wong ngaturke bekti kuwi nganggo nyembah. Sira ming matur tok tanpa ngobahake asta. Ngopo Bagong? Ngopo Gong ngomong? Kok lemu mlaku miring-miring. Isine aku terus. Isin ngopo? Mau jujur karo aku. Ora ngematke apa? Ora. Jamku anyar. Iya. Ming jame anyar kok. Le mlaku miring-miring. Aku ndak tok loke kowe iki nek aku ndek apa-apa senengane ngeloke. Wah, ming jam anyar kok le mlaku miring-miring. Abot. Lapis emas e. Waduh. Wong sak Bagong kok tuku jam lapis emas, tak gorong dina wis biru saiki. Lah tegese kuwi ora lapis emas ming krum-kruman. Jam piro saiki? Tengah loro. Nah. Kok wis lagi jam 10 kok tengah loro. Ngono aku tak blandangke. Oh. Ngono wis ngerti nggone atret. Jam kok atret ora. Ono kawan Bagong keladuk gecul ku marucul. Jame anyar. Nggih. Ya syukur yen to kowe ngabdi ning Ngamarta isih mipik-mipik Bagong. Ora ketang mung jam. Pangestunipun sinuwun Prabu Darma Kusuma pendak-pendak panjenengan paring
gaji kalian kula tertentu kula celengi. Iya Bagong kuwi becik kanggo dina sesuk yen kowe tuwa. Mekaten Tu Sinuwun. Bekti kula konjo nggih Sinuwun. Iya Bagong. Ndak tampa pangestuku tampanana. Kula pun dinggo jimat paripe dayanana ing kasantosan. Ponokan Petruk padha raja sak pratamu. Pangestunipun Sinuwun Ndarawati wilujeng bekti kula kunjuk nggih Den. Iya Petruk tak tampa. Pangestuku tampanana Petruk nun inggih sangat anggen kangge ndadosaken jimat. Ponokan Bagong padha raja. Mengentenipun Ndara Kresna wilujeng bekti kula kunjuk nggih Den. Iya. Bagong tak tampa pangestuku tampanana. Nun inggih sangat anggen kangge ndadosaken jimat paripe. Petruk kantong bolong padha raja sak pratamu. Sinuwun Mandura wilujeng bekti kula kunjuk. Ya tak tampa pangestuku tampanana. Nun inggih sangat anggen kangge ndadosaken jimat. Ponokan Bagong padha raja sak pratamu. Pangestunipun Ndara Baladewa wilujeng bekti kula kunjuk. Bagong. Nun. Kowe tak tuturi gelem ora? Perkawis menapa? Napa kula kleru? Napa kula lepat? Yen kowe ora rumangsani kleru mestine kowe tak benakke gelem jare kowe nyatane wong tuwa. Tur dasare kowe iki panakawaning para Pandhawa. Aja nganti sak tingkah lakumu gawe wiranging para Pandhawa. Cukup eneng negara Ngamarta, eneng Datulaya iki mau kang nembe wae kelakon. Nggih, perkara napa to? Yen ngadhep ana ngareping ratu kuwi nyembah laku dodok. Kowe tanpa nyembah, tanpa laku dodok ratu tok jak salaman ki anggape ratu ki sanak kadangmu dhewe, kulawargamu dhewe napa piye? Walah, masalah niku to. Ya. Napa nyembah niku kudu napa? Lho, tudune kowe ngadhep karo ratu iku kudune nyembah. Lah nggih kula takon nyembah niku kudu napa? Nyembah niku ora kudu. Salaman niku ya memperlambangkan persahabatan. Kula niku kalih Sinuwun Prabu Darmakusuma niku wis kaya napa nggih panjenengane dadi Nalendra menika nuwun sewu. Kula jak salaman kowe mboten duka kok sampeyan sing wong liya kok duka-duka niku jane masalahe napa to? Aku ngandani karo kowe men ngerti tata krama. Kula niku wis tuwa ora usah dadak dinahi tata krama, kula niku wis ngerti tata krama. Kula niku ya sekolahe. Kula niku ya lulus e. Lho. Kejar paket B. Ming lulus kejar paket B kok ngleleng ngono. Ora iki lho truk ana wong salaman karo Nalendra kok. Wong sing dijak salaman wae ora nesu kok wong kono-kono nesu ki maksude piye aku tak takon. Wis. Wis. Ndak dadi masalah aku ora seneng. Pokoke kowe ngalah wae. Mumpung aku bendina bar-belan lho iki. Iya. Bar-belan apa? Jam. Isih jam. Boyo wis togong mesake kancane ora ngene-ngene terus saben mengi pothok sesisih. Ya wis nek ora tak kandhani sakarmu, sak tingkah lakumu sakarmu. Nggih. Pun sampean mboten sah nyaruwe kula ora arep nyaruwe sampean. Ngonten mawon beres kok. Ning aku ki kandhani karo kowe. Niki mangbok saiki. Sinuwun. Apa Bagong? Sampean tak jak salaman gerah penggalih. Ora Bagong. Nah, rungokke. Wong sing kono wae ora gerah penggalih, tenang-tenang wae kok wong kono-kono kok unggah-ungguh tata krama apa? Sinuwun Prabu Darmakusuma ki malah justru ratu sing pancen ngerti karo kawulane, dheke dijak salaman kawulane ora nesu, disembah ya ora nesu, kuwi ratu sik merakyat. Ora kudu ratu kok disembah kuwi, ora kudu dheweke sadar nek dheke dadi ratu kuwi mbiyen sing nyoblos ya aku barang kuwi. Iya Bagong aku matur nuwun. Sami-sami sam. Mboten dados menapa Sinuwun? Iya Bagong. Koko Prabu nggih sampun perkara kaya ngono kok digawe perkara. Aku ki jane mingkul-min benerke. Ning kok malah aku sing diwejang karo Bagong. Lah wong Bagong menika nuwun sewu, piyayi wasis. Nadyan kados mekaten menika Bagong menika wong pinter, Bagong menika ora wong cubluk, ya mung pasuryane wae pancen rada kuciwa. Ning nek pikirane nuwun sewu menika lantip panggraitane. Ya Bagong ya, ya ora patek. Iki apik dialem ora gelem elek dilokke moh ki angel lho wong kaya ngono kuwi. Petruk. Nun. Selamat tekamu. Ndara Werkudara wilujeng Bagong. Nun. Selamat tekamu. Nggih. Wilujeng Ndara. Yo. Prayogakno. Nun nggih sampun mboten kirang prayogi. Bagong prayogakno. Nun nggih sampun mboten kirang prayogi. Petruk wonten dawuh Sinuwun. Padha raja sapraptamu wilujeng dereng sambikala bekti kula kunjung nggih Den. Iya Petruk Bagong padha raja. Nggih Ndara.
Pun sawetawis mboten rawuh teng Karang Kadempel nyambangi para Panakawan. Iya. Pun wonten 3 sasi niki sampean mboten rawuh teng Karang Kadempel. Wah, wis Panakawan do golek papan pendelikan. Mergane ngopo? Sampean mboten rawuh teng Karang Kadempel niku sing dadi dayohe Semar Gareng Petruk Bagong niku mung debt collector. Iya sesuk aku tak tekan Karang Kadempel. Mengko tak rampungane. Alhamdulillah, Truk, beres, Truk. Petruk Raharja sak praptamu, Panakawan Raharja sak praptamu. Wilujeng Ndarana Klasdewa bekti kula kunjuk. Wilujeng Ndarana Klasdewa bekti kula kunjuk. Panakawan wonten dawuh sinuwun. Ana wigati apa dene jeneng para sowan mongko tanpa tinimbalan. Apa saka karepmu dhewe, apa saka diutus bapakmu Semar. Sampun kepareng matur, iya wis ndak keparengake. Matur sembah nuwun. Kepareng ngaturaken tebah Siti Sekul bilung teling ron klapa. Apunten mbok bilih wonten lepat kula nggih kula munjuk atur paduka Gusti kula ingkang sinuwun. Kaya ora dadi ngopo Petro. Ingkang sepisan sowan kula menika ngaturaken sembah pangabekti dungkap angka kalih. Sowan kula menika mboten saking pikajengan kula piyambak, namung kula menika dapur dipun utus. Dipun utus Bapak Semar Badranaya. Bapakmu ya gene Panakawan, utusan marang jeneng sira. Bapak niku pun wonten sesasi niki kaya wong lara ning jane mboten lara. Bapak niku wis ana sesasi niki kaya wong masuk angin ning jane waras. Ning kok tingkah lakune kaya wong sing kurang waras, kurang sehat awake bapak niku. Merga pun wonten sesasi niku bapak niku ora gelem mlebu teng omah. Ming teng ngajeng griya, tenguk-tenguk, longok-longok, dicaosi daharan ora didahar, caosi unjukan ora diunjuk. Mongko nek dalu ya ora gelem sari teng lebet griya, anane ming kemul sarung teng ngajeng griya. Nah, kanane bapak sing kaya ngoten niku ndadekake bingung anak-anak. Gareng Petruk Bagong. Tumuli kula ngejak Gareng kalih Bagong sowan ngersani bapak, nanjeke kanane bapak. Tumuli bapak kula tanting, ana apa to Pak Jane? Kok sampeyan legel-legel kaya ngono? Nek bapak duwe pepinginan kuwi paringa dawuh. Mergo anak-anak saiki wis mentas kabeh. Garing wis omah-omah, kowe wis omah-omah, Bagong wis omah-omah. Nek eneng wong tuwa sing duwe kerepotan mongko anake wis mentas kabeh. Kuwi jane apa sing dikarepke wong tuwa kuwi dadi tanggungane anak. Mergo urip ki cakra manggilingan. Biyen dek aku karo Gareng karo Bagong isih cilik dadi tanggungane bapak, ning saiki bapak dadi tanggungane anak-anak. Mula bapak paling dawuh, jane pengin napa? Barang kula matur ngonten niku bapak terus krekel-krekel gelem dehem, kersa nyumet rokok, terus paring dawuh kali kula. Iya Petruk, bapakmu paring dawuh apa? Ngene ya Truk, ngene ya Reng, ngene ya Gong. Aku meneng wae iki ora mikir karo kahananku. Aku meneng wae iki aku ora mikir karo kahanan anak-anakku utawa keluargaku. Aku kuwi urip ana ing jagat kuwi duwe kewajiban ya kuwi memayu ayuning jagat mbabar katentreman. Monggo sing tak mong kuwi para satria ing ngateken ati suci pepayung budi rahayu para paya Pandhawa. Aku mapan ing negara Ngamarta kuwi wis tak niyati. Nalika semono aku seneng negara Ngamarta kuwi dadi negara ingkang subur makmur warata tias bagya mulya gemah ripah loh jinawi kawulane tentrem padha mat sinamatan daya dinayan tunggal cipta rasa karsa lan karyane. Aku seneng, mula Ngamarta ki kondhang kawenang-wenang. Ning sawangen, Tru. Saiki Ngamarta dadi ora padha kaya mbiyen. Ngamarta kawulane padha regejegan, sithik-sithik padha bentak sirah, sithik-sithik padha gelut, mung perkara barang sing sepele. Mongko nggone regejegan kuwi ora kok karo wong liya, malah karo sanak kadang mitra kawruh tangga teparo mung perkara barang sing sepele. Lah kanan sing kaya ngene iki tak anggap yen to Ngamarta ki menanu kawulane krisis kamanungsan utawa krisis moral. Papan-papan pangibadan ora diparani, papan-papan pasinaon ora ditekani, sing ditekani papan-papan maksiat. Mula kahanan kaya ngene iki nek tak nengke wae, nek nganti Ngamarta rusak, gedene Ngamarta kuwi rubuh. Sing diluputke dudu sapa-sapa ning Semar. Semar ora iso momong negara Ngamarta kanthi becik lan apik. Mula kanan sing kaya ngene iki kudu tak rampungi, kudu tak rampungi.
Aku kudu iso mbalekake negara Ngamarta kuwi mujudake negara ingkang adil, makmur, warata, tias bagya mulya. Kawulane tentrem, kawulane ayem, ora ana tumindak sing nalisir saka angger-angger pranataning hukum negara Ngamarta. Mengkono Petro, nggih. Lah, sranane aku pengen bangun pura kencana, Tru. Kaget kula. Semar niku wong sekeng, Semar niku wong ora duwe, Semar niku wong melarat. Kok arep bangun pura kencana, wis iso diwestani. Pura niku papan, kencana niku barang sing larang utawa kencana niku Mas Jamrut Hergeni menika wujudipun kencana. Apa ya Bapak iso? Gose kowe aja salah tampa, Tru. Aku bangun pura kencana ki ora kok bangun papan sing magrong-magrong dumadi saka Mas Mutiara Jamrut Hergeni kuwi ora. Nanging aku bangun pura kencana kuwi, pura kuwi papan, kencana kuwi Mas. Papan sing ngembane uripe para kawula sak negara Ngamarta kuwi ayem, tentrem, rukun, manunggal tetunggalan, tunggal cipta rasa karsa lan karyane sumuyut marang Panggraing Sinuhun Prabu Darmakusuma. Aku pengen ndadekake negara Ngamarta kuwi kaya dene wujuding papan pura kencana ingkang kebak kanikmatan, kebak kabungan lan kebak kabagyan. Oh ngaten Pak. Iya. Terus pripun kula matur ngaten Bapak paring dawuh. Ning syarate ana. Syarate apa Petro? Kowe tak kongkon sowane negara Ngamarta, Pandhawa 5 cacahe aturana rawuh ning Karang Kadempel, sinambi mundi pustaka Jamus Miyang Jimat kelima sada. Merga apa Pandhawa kok kudu rawuh ning Karang Kadempel? Pandhawa ki pangareping para kawula. Pandhawa kuwi sembaning para kawula. Nek kawula kepengin ayem tentrem, Pandhawa aja wegah caket kalian para kawula. Merga kawula ora butuh dibiyuki brana picis, kawula ora butuh dibiyuki bondo donya. Ning kawula butuh dicaketi atine, dicaketi rasane supaya rumangsa yen to raket karo pangarepane, wekasan padha sengkut gumregut bangun praja, bangun negara Ngamarta saengga gegayuhan kuwi iso kasembadan. Ngaten menika keparingipun Bapak Semar. Mula kowe sowan ning negara Ngamarta, Pandhawa 5 cacahe aturana rawuh ning Karang Kadempel. Mila sinuwun, sowan kula menika namung badhe-badhe mbuyung dhateng jengandika sak kadang-kadang keparenga tedhak wonten ing Karang Kadempel. Mas Tuti dhateng ngendikipun Bapak Semar Badranaya. Matur sembah nuwun cekap semanten atur kula. Monggo kula ngarantu dhateng sabdanipun Sinuhun Prabu Darmakusuma. Petro, Nun. Gegayuhane bapakmu kuwi pancen bener, apik lan becik, Nun nggih. Nanging aku tak taren karo dulurku papat cacahe, merga Pandhawa kuwi 5, ora ming Puntadewa pribadi. Wah nggih monggo menika langkung prayogi. Mrika ing dipun pestani musyawarah menika ngaten menika. Menawi Ndara Werkudara, Ndara Janaka, Ndara Nuklasdewa kersa rawuh teng Karang Kadempel, ah niki ateges gegayuhane bapak bakal kasembadan. Werkudara, nggih. Si Adi wis midhanget ature Petro. Wis, penemune si Adi piye? Petro, Nun, yen bapakmu bakal bangun pura kencana, kuwi gegayuhan sing luhur. Malah yen kepara matur karo bapakmu, yen butuhake prabeya, butuhake apa wae, aja metu saka bapakmu. Ning metu saka Jodipati, aku ora bakal wegah cucul kanggo kasembadan gegayuhane bapakmu. Alhamdulillah. Matur suwun, Ndara. Ndara Janaka pripun? Petro kanthong bolong ora ming Jodipati. Yen perlu akal bakal sak biyantu kelawan bapakmu ya lahir ya batin Petro. Jan matur sembah nuwun. Ndara Nuklasdewa pripun? Petro kantong bolong aja kuwatir. Yen pancen ragat saka Jodipati lan Madukara isih kurang, yen perlu sawu jajar kasatriyanku digadhekke dhisik ora apa-apa. Kanggo ragat bapakmu Petro. Estu menika? Iya Petro. Alhamdulillah matur sembah nuwun. Ndara Sedewa, iya Petro aku ya ora bakal wegah. Apa sing dibutuhke bapakmu aku bakal nyukupi. Gegayane bapakmu mau luhur Petro. Matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Jan kelakon penjangkane bapak. Ngetokke nek ndara-ndara kula Pandhawa menika nuwun sewu mboten lali dhateng menapa ing sampun dipun tindakaken bapak. Nyatanipun bapak menika sangat ageng lelabetanipun kaliyan para pepundhen kula Pandhawa. Petro dalem aja seneng dhisik. Lho lha pripun wong sedaya pun sarujuk kok. Panjenengan kantun bidal kula kantun mangkat, ndara-ndara kula Pandhawa nggih kantun tindak. Kok tasih paring pangandikan mengko dhisik?
Mergo bingung rasaku Petro. Sebabe Koko Prabu Ndarawati rawuh mrene, Koko Prabu Baladewa rawuh mrene kuwi uga mbutuhake pustaka Jamus Myang Jimat Klimasada. Lho. Sinuwun Ndarawati. Iya Petro. Mula yen to aku nuruti karepe bapakmu. Duh nyono cerak nyono padha mestani yen to Ratu Ngamarta kuwi mencla-mencle ora iso dicekel gunemane. Mongko rawuhing Koko Prabu luwih dhisik tinimbangane kowe. Ngerti Petro, nadyan kuwi wong liyan kebrayan nanging yen to luwih dhisik kudu tak dhisikake. Nadyan kuwi sedulur kula warga. Yen to tinemu mburi ya kudu tak ladeni tinemu mburi. Kuwi pernatan negara Ngamarta mula ora kena diterjang sarta ora kena diterak. Sing gedhe pangapuramu Panakawan Petro. Pandhawa kudu ngrampungi negara Ndarawati dhisik mengko sawise kuwi budal ning Karang Kadempel. Sinambi mundi pustaka Jamus Klimasada. Waduh. Gong, mulih, Le. Mulih piye? Ora entuk gawe. Kok ose iso? Kok iso? Lah iki sinuwun Kresna luwih dhisik rawuh, sinuwun Baladewa luwih dhisik rawuh, mbutuhke pustaka Jamus Myang Jimat Klimasada. Ardiasta ning Ndarawati. Sinuwun Ndarawati kok mbutuhke pustaka Jamus Klimasada arga ngapa? Ndarawati ke Taman Pegebluk Bagong, bisane Waluya Nirmala Temajati, Jati Temah Mulya. Yen to ditumbali pustaka Jamus Myang Jimat Klimasada. Oh, piye? Dhewe kalah dhisik kok. Pernatan Ngamarta ki sapa sing dhisik didhisikke, sapa sing kari dikerekke. Mula wis ayo mulih. Ora usah dadak awak dhewe piye-piye engko ndak malah dadi geger, mulih wae matur karo bapak nek sowane awak dhewe kalah dhisik karo Sinuwun Ndarawati. Sik terus, kowe arep ngopo? Nek entuk aku tak omong nang ngarep kono, nek entuk nek aku ki nek omong ya mek ngawur. Ning kadang kala omong aku ki sok bener. Heeh. Terus aku tak sik matur. Lah aku kowe pindah mburi. Oh iya. Ning ora gawe masalah lho, Gong. Ora, aku ki ya tak ati-ati nang kraton kok ndak malah kesalahan meneh. Mergo nek gawe masalah iki dudu nggonmu, iki ning kraton Ngamarta. Wis ngerti? Ya. Alon-alon ya. Alon-alon ndak usah kuwatir. Iya. Panakawan Bagong arep matur apa? Niki ngenten sinuwun. Gandeng Petruk. Niku nuwun sewu, SDM-e rendah. Dadi Petruk niku mboten iso omong secara napa nggih? Apa? Sing pinter ngene lho, sing mletek pikire. Iya Bagong, kowe arep ngrembug apa? Kula ajeng matur sanipun Sinuwun Prabu Darmakusuma supados atur kula menika kinarya panglimbang. Panglimbang penggawe panjenengan supados dipun gelar lan dipun gulung sampun ngantos klintu anggenipun netepaken sewiji-wiji. Wah, edian. Pek mau Gong. Meneng kowe madang wae. Oh iya. Rasah gagas aku kowe. Iya, iya. Disekecake. Perkara apa Bagong? Nuwun sewu, Sinuwun Prabu Ndarawati wau paring pangandikan nek negara Ndarawati ke Taman Pegebluk. Iya pancen mengkono Bagong. Terus bisane Waluya Nirmala Temajati yen to ditumbali pustaka Jamus Myang Jimat Klimasada. Rong perkara niki ajeng kula rembug. Rong perkara arep rembug kepiye? Sepisan negara Ndarawati ke Taman Pegebluk. Nah, nuwun sewu. Sing jeneng Pegebluk utawa welaking Jawata sing tumiba wonten ing jagat menika sejatosipun ukumane sing gawe urip dhateng papan sing ora gelem dielingke. Tegese sing ora gelem dielingke niku menungsane. Menungsane kon manembah ora gelem, kon tumindak apik ora gelem, mula kala mangsa Gusti paring pagebluk dhateng papan menika merga menungsane wis ora iso didandani. Iya Bagong niku. Terus saniki kula ajeng matur. Iya. Negara sing paling jahat
utawa negara sing paling elek menika nuwun sewu sak ngertos kula lho ora negarane ning sing ngasta bawat pemerintahan menika negara Ngastina sing dadi ratu Prabu Duryudana menika ratu sing angkara murka negara Ngastina niku ora ketaman pegebluk mongko kudune pegebluk niku nek tiba-tiba teng negara Ngastina merga Kurawa wis ora iso dielekke pakartine ning kok tiba teng negara Ndarawati mongko Ndarawati niku sing lenggah Prabu Sri Bathara Kresna mongko Sri Bathara menika sing jejuluk wonten jagat menika wonten loro siji Prabu Sri Bathara Rama angka loro Prabu Sri Bathara Kresna apa to sebabe kok jejuluk Prabu Sri Bathara Kresna amarga menika titising Sang Hyang Bathara Wisnu sapa to Sang Hyang Bathara Wisnu nika dewa sing tukang nentremke jagat dadi tentreming jagat menika gumantung karo Bathara Wisnu iya Bagong anu nggih iya Bagong lah saniki pertanyaannya kuwi apa? Oh iya iki wayang ndeng lali aku. Aku kaya ning balik RK e, Truk. Balik RK wis ra ono, wis ilang suwe kok. Pedukuhan. Kaya menehi penyuluhan Pok Giat. Ha iya. Pok Giat. Pitakonane mboten sanes kejawi namung nuwun sewu. Negara sing ketunggon Prabu Kresna titis Sang Hyang Wisnu kok ketaman pegebluk niki napa mboten langkung prayogi dicek dulu dipresani rumiyin ngoten perkara mengke ketaman pegebluk saestu menapa mboten masalah ning sing penting ditiliki riyen aja nganti kleru dalan mengko nek kleru dalan gegeton mburi niku pun mboten wonten anu medene niku napa jenenge ora ana asile udu asil mboten wonten prayoganipun ketoke ya udu kuwi Kang heeh sik lagi mikir aku mboten wonten apa Bagong sik to anu napa ginanipun nah mboten wonten ginanipun iya terus saniki kula tak takon Pustaka Jamus Klimasada menika estunipun mboten kok pusaka panjenengan tok. Mboten namung pusakanipun Sinuwun Prabu Darmakusuma sak kadang-kadang Pandhawa gangsal cacahipun. Ning niku pusakane bangsa Ngamarta, pusakane kawula Ngamarta. Nek Ngamarta kelangan Pustaka Jamus Klimasada menika para kawula badhe ketuyang-tuyang uripe. Mulai ngawur ketuyang-tuyang iki apa? Ketuyang-tuyang iki apa? Pokoke rekoso lho, Truk. Nek bahasane wis dodong. Ketoyong-toyong. Rekoso uripe, tanduran ora bakal tukul, uripe masyarakat ora ayem. Luwe-luwe Pandhawa nek kelangan Pustaka Jamus Klimasada niku sapa wonge sing ora seneng karo para Pandhawa nek ajeng damel cintrakaning para Pandhawa ngibarate angel mijet wae ngranti suwe banyu sinaring. Ngoten. Terus saniki kula tak nyuwun pirsa. Nek saniki terus ming dienggo tumbal. Monggo nggo tumbal niku apik-apike ming dipendhem. Ateges Pustaka Jamus Klimasada menika mboten wangsul dhateng para Pandhawa. Ingkang mekaten Pandhawa badhe kecalan Pustaka Jamus Klimasada. Iya bener apa Kang? Mangke riyen kula dherek rampung. Iya sakarepmu Bagong. Terus saniki perlu dipenggalih. Nuwun sewu, saniki niku akeh wong nyilih anu nyewake sandangan wayang wong. Iya. Saiki akeh wong nyewake sandangan, akeh wong pinter sulapan, akeh wong pinter apus-apus. Nuwun sewu, kula mboten ngarani. Nuwun sewu, ya nek iki nek Kresna tenan. Nek udu, ayo. Upama niki panjalmaning mungsa. Niki panjalmaning wong sing ora seneng karo para Pandhawa ming arep gawe cintrakaning Pandhawa sarana nyuwun ngampil Pustaka Jamus nyang Jimat Klimasada. Terus Pandhawa kelangan Pustaka Jamus Jimat Klimasada. Terus wong sing ora seneng niku wau ajeng gawe cintrakaning para Pandhawa. Apa ora cilaka? Ngoten.
Sampeyan niku dadi ratu aja ning paningal lahir tok, ning paningal batin kedadi wong akeh. Amarga saniki akeh telik Mangindrajala ingkang badhe andhasta Pustaka Jamus Limasada, ming kepengin kenggonan Pustaka Jamus Limasada nganti membo-membo sanak kadang, membo sedulur niku perlu dipenggalih. Sabab nek mboten ngoten, kula mboten truk jojokane kon mandeg truk. Iya. Nek tak-tok ki aku omong wae. Nganti kentekan akal aku. Heeh. Ngonten niku malah kira-kira pas. Ngoten. Niku dadi perlu dipenggalih. Ampun kok sembrono. Niku pusaka sing dadi penguripane wong sanegara Ngamarta nggo sembrono. Nek nganti diasta Sinuwun Ndarawati, siji jebule dudu Sinuwun Ndarawati ning panjalmaning mungsuh wis kebacut diasta panjenengan kelangan Pustaka Jamus Limasada kapusan karo Sinuwun Prabu Kresna. Wah, apa ora cilaka? Apa ora geger jagat Ngamarta? Maning jajalan iblis lan sukertaning bawono. Wah, derajate ping batur kok drangap-drangap nerweteh kaya bedhe sing mundhep pategalan Drewi kok grojogan sapi. Bangong. Ponokan Bangong. Biar kowe ora senengane gawe masalah saiki pikiran nek ngene iki. Truk. Ini truk gentenan nggon. Emoh. Mau pindah ngarep saiki arep njaluk iki ana masalah masalah rampungi kowe iki nek omong celkap-celkop nek omong ora gagas natoni atine wong liya kok senengane waton jeplak cangkeme saiki rasakno kuwi piye Sinuwun Mandura nesu kuwi aku ora ngece Sinuwun Mandura kok aku mung ngarani Sinuwun Ndarawati ning kowe ngerti ya Sinuwun Ndarawati iki adine Sinuwun Mandura Sinuwun Mandura ki nek adine dingonokne kuwi dheweke duka. Saya tak takon karo kowe, aku adine sapa? Adikku. Kowe ora nesu apa? Ora. Oh, telek iki. Pahit kowe iki ora sebaya mukti sebaya mati nek carane ngono kowe. Ha wis karepmu. Wis ngono ditandangi. Aku ora ngerti masalahe kok. Bagong. Bagong. Noleh mrene. Jam pira ta iki? Ah, ora urusan jam. Yo jame anyar kok delek-delok nilai jam, delok-delok nilai jam. Kowe mau geneman piye? Kowe mau geneman piye mulo gake saiki kowe tak takoni Wangsrana. Kowe mau geneman piye? Kowe mau omong piye? Lali. Wis ket mau le omong. Wis lali Sinuwun kowe ngino karo Yai Prabu Ndarawati. Kowe ngarani Yai Prabu Ndarawati ki panjalmane mungsuh kang bakal lembut Pustaka Jamus Limasada. Ya ora. Kowe ngarani Yai Kresna kuwi panjalmaning mungsuh sing bakal gawe cintrakaning para Pandhawa. Iya apa ora? Iya. Wis domongi iya kan dadak iya apa ora? Iya apa ora? Anggepmu apa? Kowe wani nyrweteh gunemamu ngino marang Yai Prabu Ndarawati anggepmu apa? Mboten napa-napa. Kowe iki derajatmu apa? Kula batur. Yai Prabu Ndarawati niki ratu. Ing atase kowe batur kok wani ngino karo ratu? Nuwun sewu, sing kagungan asma Sinuwun Ndarawati sapa? Lho, Yai Kresna sing tak eceng meneng wae kok wong liya geger ki ngopo? Hah? Sing tak eceng meneng wae kok wong liya kok geger ki ngopo? Lho, aku kakangne. Truk, kowe kakangku ya, Truk. Udu. Truk. Emoh, ora melu masalah yo. Aku keweden iki, Truk. Syukur sae aneh-aneh ora. Engko jamku nek anggo perang mati. Luweh. Mati tenan tok detikane kok bali mutere ngiwa. Ngiwa ya ben ora. Tegese kowe wani karo Yai Prabu Ndarawati. Tegese kowe wani karo Yai Prabu Ndarawati padha karo wani karo Natamandra Prabu Baladewa. Ayo saiki kowe bali. Kowe bali. Bali teng pundi? Bali nang Karangkadempel. Kok kon bali niku pripun kula niku diweling karo Bapak, Bagong, Petruk kowe bali kena ning kudu bareng karo Pandhawa 5 cacahe. Mundi Pustaka Jamus miyang jimat Kelimasada. Tegese kuwi wangkal. Mboten wangkal. Ning mengkele bali. Tegese kuwi wangkal. Asal terserah. Sampeyan ajeng ngarani napa monggo mawon sing penting kula mboten ajeng wani karo sampean. Ning kowe wis wani karo aku sarana kowe ngunek-unekke Yai Prabu Ndarawati. Kowe nguman-uman karo Yai Prabu Ndarawati.
Kuwi natoni atine Baladewa. Yen kowe wani karo Baladewa tegese kowe wis wani mati. Yen kowe wani karo Baladewa tegese kowe wis wani mati. Aku ora bakal awal yen to menjabut nyawamu yen pancen kowe suwijining abdi wong ora ngabekti karo Bendara. Truk, nyawa lho, Truk. Dur. Matur nuwun ya, Mas. Dapure. Lawan, jangan takut. Iya, tenang wae. Somong ra iso ngrampungi. Jam berapa iki? Jam tetel tenan lho, Gong. Ora ngisu-ngisu ngarep omong. Merek apa kuwi? Cross. Wo. Nyeketan 1000 pamerke sing penting klip-klip. Sing penting klip-klip. Ana mutiara kuwi kudu mutiara kuwi ming imitasi Petro. Nun. Aku butuh karo Bagong. Bagong adik kula. Nun sewu. Nek perkara sampean belani karo rayine, kula yo belani karo adik kula. Ning kula pikir napa sing dingendikake Sinuwun Mandura utawa sing dikandhake Bagong niku kabeh nyata, kabeh ana buktine. Nyata ana buktine piye? Ndarawati kok taman pegebluk niku nek cara kula mokal kelakone. Tur langkung-langkung pustaka Jamus Klimasada kok arep didadekke tumbal niku mongko nggo tumbal niku api-apike ming dipendhem. Niku kula ora gathuk, kula ora mathuk, kula ora condong. Mula napa sing dikandhake Bagong niku kabeh kula hitung-hitung pancen bener. Sinuwun ngamarta aja nganti sisip maringaken pustaka Jamus Klimasada. Nek nganti kleru niki mangke kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan. Wah, ladalah yen ngono wis pidak jempol karo adimu kowe ngetek senggeranggon nebu sauyon karo Bagong. Lho, niki adik kula. Ingkang rayi dunak-unekke kali Bagong kowe panjenengan ora trima. Apa meneh adik kula ajeng mang mateni sampean wis ngendika. Nek kowe ora gugu karo Baladewa, aku ora awel mateni karo kowe Bagong. Lah niki perkarane wis nyawa. Niki perkarane wis nyawa. Nek kula kelangan Bagong, kula lara ati kula. Kula ora duwe kanca dienggo gara-gara ya, Gong. Heeh. Rumangsane anggepe apa? Nyawa enggo dolanan. HP we mati do bingung golek ces-des. Apa? Ces-des. Ces-des ora. Oh, jenenge Truk. Mbok ora ngerti aku ora. Engko kandhani ya, Truk. Heeh, engko nek bar perang. Ngono niku, mula saiki kowe bali yo. Bali pripun? Kowe bali yo kandha karo bapakmu. Kandha karo bapakmu. Bapakmu ki wong sekeng, bapakmu ki wong ora duwe, bapakmu ki wong melarat. Semar ki mengkere karo bangun pura kencana ki bapakmu ki gablek apa? Kon ngilo karo gitoke, kon nyawang karo cengele. Wong melarat karo bangun pura kencana ki bapakmu ki ora nyawang karo kahanane. Wo la iki. Gong, siap. Oke. Dadi perang tenan iki. Oh, aku tak bali. Lho. Iki dadi perang kok aku tak bali wis dadi perang tenan. Wis siap, ora wedi ora usah kuwatir. Urip yo nggo ngopo bendina wing parani bang plecit. Esuk 2000 awan 2000. Sore 2000 sedina 6000 boros ae, Tru. Ha kowe apa-apa tok kreditke kok. Mulane yo ngrekoso uripmu. Nuwun sewu. Nek sampean ngunekke Petruk niku wong melarat wong ora duwe monggo. Nek sampean ngunekke Petruk niku wong sekeng wong sing mung derajate batur monggo. Nek sampean nyandak bapak niki selain perkarane. Gitu perkarane. Nuwun sewu. Kula ora ngajeni karo sampean mergo sampean ora tata krama karo Petruk. Arep Petruk nimping kawula cilik sampean kudune tata krama karo kula mergone sampean kalah tuwa karo Petruk. Unggah-ungguh tata krama dienggo. Ning sampean wis ora nggunakake tata krama, sampean nggunakake bapak wong kere, wong gedibal, wong 17, wong elek nyolok mripat. Kula ora trima. Lho, wani aku Baladewa sing nawedeni apamu? Apa dimasamu aku wedi karo kowe? Basa, Truk. Cerewet ngomong ngono. Nuwun sewu, kudune sampean tak basani. Ini mergo saka tekon sampean watak sampean sing ora wangun dibasani, nyuwun pangapunten kula basa karo sampean. Nggo ngopo kula basa karo Prabu Baladewa? Nek sampean senengane ngendak karo wong cilik, nek sampean senengane ngidak-idak karo wong cilik, sampean wong asakle dadi derajat pangkate duwe derajat pangkat nganggo mekutha dijeluk Prabu Baladewa. Nuwun sewu, Den. Derajat pangkat niku mboten wonten artine napa-napa. Sampean kali kula niku di mata Tuhan itu sama. Sing bedake mung derajat karo pangkat. Derajat karo pangkat sampean sesuk ora nggo ngadep ngersane sing gawe urip. Bapak niku ya padha derajate karo sampean.
Lha sampeyan aja ngece karo bapak. Bapak ki nek gelem dadi dewa niku derajate luwih dhuwur saka sampeyan. Kok sampeyan ngonekke bapak kere, bapak gedhi bal 17, bapak wong elek ngelok mripat. Nika ketoke nika mung derajating Panakawan ning kae nika titising Sang Hyang Bathara. Sapa, Gong? Ismanto. Ngawur to. Sapa anu sapa? Ismidianto. Bu. Kok nganggo is kok? Heeh. Aku ya sok nyelok si is ngono. Sapa jenenge? Wah, sapa sok lare kok. Ismana. Udu. Iki cepet to dipikir ndak engko lele padu ndak selak ilang. Dipikir cepet Ismaya. Nika Sang Hyang Bathara Ismaya niku kakangne Bathara Guru. Nika nek gelem urip teng kayangan niku pangkate luwih saka sampean, derajate luwih saka sampean. Kok sampean iso ngonekke Semar wong kere, wong gedhi bal 17 wong elek nyelok pripat saka ndi? Saniki kula tak takon karo sampean. Sampean sadurunge dadi ratu niku uripe teng pundi? Sampeyan sadurunge dadi ratu niku uripe teng pundi? Sampeyan dititipke Demang Sagopa teng Widara Kandhang. Biyen upama Demang Sagopa niku blaka, Kakrasana enten teng Widara Kandhang, sampeyan pun mati dirajang-rajang karo Kangsa. Bareng sampeyan saniki urip dadi ratu kok karo kawula cilik kok ngidak-idak. Kok semangkean kok. Hah? Terus. Mulai pucet wong itu. Terus suarane terus nek kowe iso menang wah gleleng lho, Tru. Iya, santai wae, Gong. Aja santai. Sing tenanan kok santai. Ha iya maksude iki alon-alonan wae yo. Kok tak takon. Saniki manggenahke pripun? Ajeng pripun kula manut? Petruk nek wis kaya ngene, wis ora wedi apa-apa. Kula agal ya wani, alus ya wani, padang ya wani, petengane ya wani. Iblis lanat. Mboten iblis niku tenan. Tak gawe saya mboro. Sapa sing cilik gedene sangkul kadetaning Baladewa menang boyong pustaka jamus miang jimat ilmu soto. Napa? Sapa sing cilik gedene iso ngukuli kadetaning Baladewa boyong pustaka jamus miang jimat ilmu soto. Piye, Gong? Saguwi. Rasa suwaten. Saya mboro perang ya. Saguwi. Wis to, ora masalah. Engko sing maju kowe. Piye? Wani ora? Aku rada tratapan nek wedi ora. Nek wani kok wani karo sinuwun. Sampeyan nguneke pripun? Tak gawe saya mboro perang. Sapa sing cilik gedene iso kuwi kaditaning Baladewa wenang boyong pustaka jamus lima soto. Oke. Semono uga aku. Sampeyan boyong pustaka jamus kelima soto. Manglangkai batange Petruk. Weh. Iya gelem ora? Moh kok aku ora. Aku mung tak omongke. Ben kowe cepet mati ndasmu kuwi ora. Cepet mati. Dudu nang kene papane wong neter kadhe medal Jawi, kula dereke ndara medal Jawi. Yo. Lah iki Bagong ora metu kok malah neng kene. Mbok yo gek metu. Metu kok disusu-susu. Metu ya sak penake. Alon-alon ya suwe-suwe metu. Iya cahe dian. Omongane celekap-celekop. Semen. Niki kula men bingung kok sinuwun. Bingung perkara apa? Petra wis entuk mungsuh Prabu Baladewa. Lah terus kula ken ngopo? Nganggur. Monggo kula niku wonge ra iso nganggur. Terus karepmu piye? Kula sisan teng mriki golek mungsuh. Lho. Sapa sing arep mbok mungsuhi? Petra kakang kula, Baladewa kakane Kresna. Kakang mungsuh kakang, adi mungsuh adi. Mbok ora aleman. Sampun. 11:05 jam bae rumah saya. Koko Prabu wonten dawuh Bagong nantang kalian Koko Prabu. Lho, Bagong, kowe nantang aku apa piye? Nek sampean selo
Ora ana acara. Oke. Lho, nek pancen nantang karo aku ayo mengo ndene, madhep rene, aja madhep rono. Oh siap. Padake wong loro saudon telu saurupan. Tak pikir-pikir tok sumbering perkara niku saka sampean. Lho, kok aku ngopo? Sampeyan nek ora negarane ketaman pegeblok tangan lamun nyilih pustaka Jamus Klimasada. Kenapa geblok ora kuwi dudu kuwasaning Kresna, kuwi parenging sing gawe jagat. Mula aku ora duwe kuwasa nolak kalon pegeblok mau Bagong. Wis pokoke kula ngluputke sampean. Nek ana apa-apa Petruk nganti cilik lara gedhe tekaning pati. Ora ana wong sing tak incer selawane urip ana ing jagat kejaba mung Ratu Ndarawati. Lah yen kowe arep ngincer karo Ratu Ndarawati saiki sisan dirampungi. Oke. Padake wedi aku. Dirampungi cara piye? Kowe nantang karo aku Sing tak wedeni apamu? dudu nang kene papane wong Bangayuda. Ayo metu jaba. Piye? Metu jaba. Aja eman-eman. Metu jaba eman-eman aku. Rugi le rekoso. Werkudara. Apa? Mbok iki tulung geceken ndase iki lho. Ana-ana kawan kok bingungke kaya ngene mau dijak tantang-tantangan bareng jak metu jaba kok emoh. Asli aku nemu jaba aku. Teng mriki mawon ditecer kadidene. Lho, iki keratone. Lah sing ngomong iki alas ya sapa? Saiki tak takon, nek kowe arep mani karo Kresna ki gamanmu apa? Lho, wani. Wong niku ora nganggo aji jaya kawijayan, ora nganggo guna kasantikan, sing penting wani. Lah nek cara jaman saiki perang nek ming paitan wani wae mesti modar. Mergo aku duwe pusaka. Lho. Ya nggawa. Lho, mesti tak gawa. Wong pusaka. Apa upamane? Senjata cakra. Waduh. Terus aku duwe Sekar Wijaya Kesuma. Kuwi yen tak agem aku ora iso mati. Wah, tenane. Iya. Mbok aku njaluk. Lho, nggo ngopo? Nggon aku kerep mati. Mbok tak ombene men urip terus. Kowe iki wong edan kok iki pusaka kok padake pil. Weh, berarti sampean sok tuku. Kok paham? Wis ora caturan. Gah karo kowe. Sono metu kono. Nggih, ngapunten meng guyon sih nuwun. Iya, ya aku ya ngerti watakmu kok nggih. Bapak tok waduli Pak ora iso nggawa Pandhawa ngaturke Pandhawa rawuh ning Karang Kadempel karo pustaka Jamus Klimasada. Bapak meng guyu. Ning atine bapak wah keloro-loro terus. Sapa ngerti iso ngerti atine bapak? Ngibarate gedung jero iso dijajaki, atine menungsa sapa sing ngerti? Terus nek miturut kowe piye? Maju terus, pantang mundur. Mungsuhe Baladewa lho, Gong. Mungsuhe Baladewa, ora mung wong loro saudon telu saurupan padha karo awake dhewe. Mungsuhe Baladewa. Yo ngopo? Dheweke duwe pusaka. Oh ya ndek petrel. Petelku nek memungsuhmu sakane Prabu Baladewa ki njur kepiye? Aku tak takon karo kowe kekuatane apa? Kowe iki nganggo iki ora? Nganggo. Tekan kene nganggo ndas. Kena padake apa? Terus saiki aku njaluk iku pritikelmu, carane piye? Nek cara aku ya, Tru. Semar iki apa? Semar iki bapak. Bapakmu apa bapakku? Bapakku ya bapakmu. Semar kongkonan anak iki berarti anak dipercaya karo bapak. Nek mestine sing dikongkon anak mbarep ya kuwi si Gareng. Heeh. Ning mergo bapak wis ora percaya Gareng, percayane karo Petruk karo Bagong, mula sing dikongkon Petruk karo Bagong. Terus nek kepercayaane bapak ki tok sepelekke, kowe mulih ra iso mboyong Pandhawa, kowe saiki tak takoni nek dadi Semar kowe gelo ora? Lah aku nek dadi Semar nek kongkonan anakku aku gelo. Nah, atine bapak ya kaya ngono kuwi. Atine Semar ya ngono kuwi. Terus iki piye? Baladewa diadepi. Kowe ping rung tak kandhani to. Kowe iki mung tak kandhani. Sinuwun Mandura dawuh karo anak-anak Pandhawa. Ndara Garukaca, Ndara Antarja, Ndara Antasena. Tak tonton saka kadohan dawuh
anak-anak Pandhawa kon nyekel karo Petruk. Mosok aku kon perang karo Ndara Antasena, Ndara Garkaca, Ndara Antarja. Lho, justru malah kuwi luwih gampang. Kok luwih gampang? Kowe bayi wingi sore. Sing bayi wingi sore, Ndara Garkaca, Ndara Antarja, Ndara Sena. Kok wani arep nyekel karo kowe? Ha kowe wong tuwa kok wedi karo bocah-bocah. Wes kowe arep mulih-mulih. Lah kowe arep endi? Aku arep lunga. Lho. Ora methuke putra-putra Pandhawa. Lah kowe ya ora methuke kok, masa kon methuke dhewe? Mati wong loro, mukti wong loro to. Oh iya, wis niat tenan iki, niat tenan. Pokoke nek sing tekan kene sapa wae arep nyekel karo kowe, arep nyikara karo kowe, arep merangket karo kowe, diwaneni. Kowe iki menungsa udu kewan. Oh iya, iya. Ngono kok jireh ora. Lah kowe, lho aku nek kowe wani aku ya wani. Nek aku wedi, aku ya wedi. Wong ora tau duwe pendirian to kowe. Aku wis kelangan pendirian kok. Wah, jan angel banget omong karo kowe. Ya ora usah omong. Ah, kancane ming kowe kok ora omong karo kowe, omong karo sapa? Aku yo ngewoke kok. Terus saiki piye? Ngene wae. Kowe engko sing rembugan. Nek kira-kira kowe wedi perang, aku tak neng mburimu. Aku mergo nek omongan ki sok atos, mengko ndak malah ora prayoga. Dijak omongan apik-apik. Engko nek Antasena, Gatotkaca, Antarja ki tetep arep nyekel karo kowe, kowe ora usah temandang. Sing temandang kowe napa piye? Lho. Wani apa, Gong? Weh. Aku ki aja kok menungso. Nek pancen pahit aku bener, Truk. Aja kok jamak lumrahe titah. Dewa mudhun wae aku ora wedi. Gong, cangkeme sing apik. Nek dewane mudhun tenan piye? Wani tenan apa? Wah, iya. Ha iya. Ya aja. Aja kok menungso. Demite aku ora wedi. Ganti demit. Mau dewa kok saiki ganti demit. Sok ketrucut cangkemku, Truk. Ngono nek Bathara Antrada medhun tenan, Bagong wani karo dewa banjut kowe modar tenan aku. Ha iya. Ning wani tenan, wani tenan. Aku tak tengok nang mburimu nek kira-kira aja ora kena jak guneman, aku disasmitani, Truk. Jawilen tak sikat kabeh. Wah iki. Ki senengku ngejakku iki nang kene iki. Asli lho. Asli, rasa kuwatir. Ngapusi wak kepruk watu siramu beres. Aku tengok nang mburi. Ya, kene, tengok mburi kene kok nek ana sing teko, tak jai rembugan apik-apik, nek kira-kira ora kena, kowe tak jawil, kowe sing temandang karya. Siap. Asa kuwatir ala dene mantan gentro terminal. Name mungsu anak-anak Pandhawa wis pira banggane. Tengok mburi kene kok. Oke. Jaman aku tak udut sih. Iya. Antasena kecil. Iya. Ora usah sumbar sik to sing dadi nyatane sik. Ora usah kuwatir, santai wae. Pokoke atimu digawe tentrem omongan sing apik, nek kono ora iso jak omongan sing apik-apik langsung aku tok jawe lah. Sikate saka kene. Iya. Omong apa Bagong? Takoke, Gong. Aja bloko lho. Iya. Omong kene arep ndupak Ndara Antasena tak kepruk watu ndasmu lho Ndra kowe. Engko nek wis gelut wae. Oh iya. Mboten omong napa-napa. Ndara Antasena ngaturaken bekti nggih, Den. Ya tak tampa to pangestuku tak manono ya. Niki sangat anggen kalau ndadosaken jimat. Ora wong mriki ajeng napa? Kowe tak takoni jujur karo aku ya, Truk. Nggih. Kowe wani karo Sewa Mandura ya. Nun, kowe wani karo Sewa Mandura. Lho nggih, nganti Sewa Mandura nganake sayembara perang. Bener apa ora? Leres. Kowe arep ngleboni sayembara perang tegese kowe wani karo Sewa Mandura. Nggih. Nek ngono bener ngendikaning Sewa Mandura. Kene ulungno tanganmu tak bondo, tanganmu tak krincung sikilmu Petruk. Kowe abdi sing ora manut karo pernataning negara Ngamarta. Manut tak lebokke Pakunjaran. Lho, kula ajeng lebokke Pakunjaran. Yo. Ora ming kowe, ning kowe sak bagonge tak lebokke Pakunjaran. Gong, ayo.
Ayo, Gong. Gong. Sik, wetengku lara, Ndra. Lara kenapa? Mbah iki kok mak cenut ngono. Aduh, tekan kula ngati ya, Ndra. Lah terus piye? Ngaso sik, nganu tak ngaso dijak omongan ya. Ya. Tak ngaso sik engko nek mari tak sikate. Oh iya, ha pirang dina? Mung sedhela kok. Oh iya. Tak olesane minyak solar kampak kok solar. Duh. Bagong menapa? Mboten ngerti. Lara weteng. Ora weteng kok dadakan ora mangan apa-apa kok lara weteng. Enggak niki kan kula niku seneng dadakan. Nun sewu, Den. Nek sampean arep mbondo kula, monggo, kula ora apa-apa. Ning nun sewu. Panjenengan nampa lapurane Sinuwun Mandura, ning kudune sampean niku nek kepengin adil ya nampa pelapurane Petruk. Kedadiane kaya ngapa? Kok nganti Petruk nganti geger karo Sinuwun Mandura. Lah kedadiane piye? Sampeyan purun nampi, aku gelem nampa. Alhamdulillah. Ning ngoten kula tak jujur karo sampeyan. Kula wani Sinuwun Prabu Mandura niku mboten kok perkara kula niku wani, ning kula mbelani karo bapak. Bapak utusan karo Petruk karo Bagong teng negara Ngamarta. Kon nyuwun ngambil pustaka Jamus Lima Sada sareng kalian Pandhawa 5. Ning saderenge kula sowan Sinuwun Ndarawati wis rawuh. Rawuh Sinuwun Ndarawati kepengin nyuwun pustaka Jamus Lima Sada kinarya tumbal wadaling praja negari Ndarawati sing ketaman Pegebluk. Bagong sing ngomong dudu kula. Pegebluk niku tibane kudu teng papan sing pancen wis ora iso dielekake dening sing gawe jagat. Niku mesti Gusti paring bebendu tumraping papan niku. Ning kok Ndarawati negara sing ditunggoni Sang Hyang Bathara Wisnu kok taman Pegebluk niku apike diteliti dhisik. Angka 2, ya ta nek nganti Sinuwun Ndarawati niku Sinuwun Ndarawati sing saestu nek palsu. Monggo Pandhawa wis kebacut kelangan pustaka Jamus Lima Sada. Monggo Pandhawa nek kelangan pustaka Jamus Lima Sada menika Pandhawa bakal apes jurite ora duwe kekuatan. Sinuwun Mandura duka. Petruk kantong bolong karo Bagong menungso ora tatanan dapure kaya ngono ngino karo Yai Prabu Ndarawati. Ngoten niku persis. Terus kula ya omong, kula ora ngino, kula niku ping Bagong niku ping jlentrehke tur dasare omongane Bagong niku bener. Petruk, bali yo. Lah kula bali kan ngopo? Kandha karo bapakmu. Bapakmu wong sekeng, bapakmu wong ora duwe, bapakmu wong melarat kon ngilo karo cengele. Semar ki kere kok arep bangun pura kencana ki sing nggo ragat apa? Gablek apa? Ngono kuwi persis. Terus kula muntap. Lah bapak kula niku lho, bapak kula Semar niku nek DC karo wong kula niku muntap, asli kula ora gawe-gawe. Aja kok DC karo wong, bapak kula niku mlaku jegoke kirik-kirike tak beleh. Niku saking tresna kula karo bapak. Bapak deneke kaya ngono kula nesu. Ayo saniki sampeyan ana wis geger konten nika, ora usah kula critake sing ado-ado. Terus dheweke saya mbok sapa sing cilik gedene sing nguri kadidane Baladewa. Menang bayang pustaka Jamus Miang Jimat Lima Sada. Petruk ditantang. Oke, medal Jawi. Bareng metu njaba. Dadi kowe lewani karo Siwa Mandura ki belani bapakmu. Heeh. Anu iya. Anu nggih. Nek ngono tak pikir-pikir tak pitung-pitung bener kowe mbangane Siwa Mandura, Truk. Ah, kene iso menggalih. Serada penake wetengku, Truk. Mari. Ngentut matus. Langsung aman wetengku. Ya syukur. Alhamdulillah Ndara Antasena gelem nampa kok. Wah, ya syukur. Piye? Didupak saiki apa? Aja wis. Gayamu arang wis kabeh wis rampung kok lagi omong senengane ora. Ning kowe aja seneng-seneng, Truk. Sebabe sing goleki kowe ora mung aku, nek aku iso tok jak rembugan. Sing goleki kowe Kakang Harukaca. Lho, Ndara Harukaca? Iya. Nek kae mesti ora iso tok jak rembugan, kowe mesti diajar. Waduh, mati aku. Duh kok migren ya aku, Truk. Kok ngono pecandase ngono. Wong anggere ana masalah kok migren wetenge lara, ndi sing boyoke kumat, ndi sing kencing batu. Ah, leman. Senengane. Nek tentrem waras nek ana masalah gering menungso apa? Sehat ora? Sehat. Wis ora arep lara aku. Ah ngono, apa-apa dihadapi wong loro kok. Lah terus kula kepripun? Kowe tak jaluk aja wani karo Kakang Harukaca ya Truk, menggono lemu dadi abdi. Lah nek kula niku diajar napa kula ora arep bales? Kowe aja kuwatir. Nek kowe diajar tak bilani.
Carane nek kowe loro tak tambani, nek kula mati tak uripke. Nganggo napa? Nganggo sungutku iki. Iki tak peres iso nggo nambani wong loro uripke wong mati. Anu wae truk kon netel wae. Mangane wirawiri kuwi tok buntel plastik tok gawa malah kowe digdaya. Pripun ditetel mawon gundule atos sapa sing aku netel? Niki. Ora aku men ngigoh kok. Aku men nganu kok jenenge inisiatif kok ora kon netel apa Petruk senengane ora. Wah nggih derek mawon. Ya ngono ya. Nggih ning aja males nek diapa-apake. Nggih manut wis pokoke totoh raga tak totohke. Wis ngono wae. Nggih. Lah sampeyan ajeng tak pundi? Aku tak ambles bumi. Sik. Sampeyan ambles bumi kula nyeluk pripun? Selak modar. Sampeyan ra jedul. Bagon kok ngejug bumi ping 3. Aku metu. Gong, ngejug bumi ping 3 Ndaratosena metu. Nek aku bahaya. Oke. Ngono wae ya, Truk. Nggih, wis. Kanthi ya Jer Basuki muga-muga slamet. Nggih. Truk. Nun. Ono Bendoro teko malah omongan karo adine. Nyun ngapunten Bagong kok sing marahi. Ngapa? Kurang marahi apa-apa. Kuwi gatosipun napa Ndara? Rawuh mriki. Motol sirahmu. Menengo. Motol ora. Motol po macuk. Anten apa, Den? Pedro. Nun. Kowe tak takoni jujur. Nggih. Kowe wani karo Siwa Mandura. Oh nggih. Ning lek kula wantun niku perkarane ora usah dadak matur akeh-akeh. Cetha kowe wani karo Siwa Mandura. Pedro. Aku ora sudi duwe abdi sing wani karo Bendoro. Aku ora sudi duwe abdi sing ngorek-orek marang pasuryaning Bendoro. Ing ora bakal ilang selawase urip. Kowe nyamah asmaning Prabu Mandura. Padha karo kowe mirang-mirangke Gatotkaca. Tinimbang aku duwe abdi sing wawatekane kaya kowe. Mapano ketok pancat pundhamu tak jebol dasmu. Untapke nyawamu marang kayuwanganing Bathara Yama Dipati. Bareng sampeyan ngendika Petruk, mapano tak pancat pundhamu tak pothol ndasmu. Mbok nganggo tepo-tepo. Kula niku wis tuwa lho, Den. Kula niku rambut kula wis werna loro. Sampeyan niku sing enom kok ndas-ndaske wong tuwa sak penake dhewe. Nek sampeyan ajeng mateni kali kula ora apa-apa mang mateni wong dasare Petruk niku urip sing dinteni napa? Ming ngantri modar. Ning mbok yo omongane ora kaya ngono kuwi sing apik. Napa to nek apik iki? Satriya weton kayangan putrane Ndara Werkudara kok omongane sak penake dhewe ora. Nek krungu piye akeh didomestani. Gatotkaca ki lan ditata-krama, Gatotkaca ki lan diunggah-ungguh. Biyen dek cilik dimong karo Petruk, didulang karo Petruk, ditutik karo Petruk bareng gedhe. Ngunekke Petruk ndase arep dipotol. Sapa sing isih? Malah ngunek-unekke karo aku. Ngunek-unekke mawon, kula ngunek-unekke sampean niku pun bener. Wong kula sing ngomong sampean. Sampean niku sing ngomong kula. Mula nek sampean ora bener kula wajib ngunek-unekke sampean. Ati kaya ngono awas sampean. Pateni ning mang titeni. Sukma kula ucul saka raga ditampani teng swarga. Mesti ditakoni karo simbah sampean. Simbahku sapa? Mbah Mul. Ndara Pandhu Dewanata ya kok. Kowe ngapa nangis? Aku arep kelangan kowe, Tru. Genah utangku ra kesaur. Kebanget tenan. Bapak tadi sapa kula ucul saka raga tekan swarga takoni Ndara Pandhu. Lho Petruk wis mati. Nggih, pun entek batrene. Kok ora dices mboten wonten cop-copan. Sapa sing mateni Petruk? Putu sampeyan. Lho, putuku sapa? Atmajane Ndara Werkudara. Namine Ndara Gatotkaca. Lah kowe salah apa? Kula mboten salah, mboten luput. Prabu Pandhu mudhun saka swarga goleki sampeyan.
ora nrimake pakartine sampeyan. Bapakmu wae karo aku rong tau ngunekke apa-apa. Rong tau ngunekke ndasmu. Nek ngeplak kulino. Nek kula dikeplak ora apa-apa mergo keplandur perkutara niku ana hargane. Sak keplakan mesti 150. Mulane ora dikeplak kula meniku muni nyoroke sirah kula takon ngeplak. Lha sampean. Anak Ndara Werkudara kok arep motol sirahe. Terus? Kita ora berhasil. Ayo melayu wae. Meneng wae rasa cerewet. Aku ya melas terus nek kowe mati. Ha iya, wis beres pokoke. Kari siji. Sapa? Ndara Antarja. Antarja? Tandangi ya, Kang. Weh. Kowe wae. Ayo to, mengalahke Ndara Antarja kok. Ndara Antarja ya ampoe. Ambu kae nek musuh kowe mesti kowe iki ora kurang akal. Wis ngono wae. Aku tak ngaso. Ndara Antarja. Iya. Kok dadakan rawuh jedul saking jeron bumi Goleki Petruk. Goleki Petruk. Petruk endi? Nuwun sewu Petruk mboten wonten. Kowe mbudheki Antarja. Kowe bar omongan karo Petruk aku krungu. Kula tak takon karo sampean. Sampeyan goleki Petruk ajeng napa? Petruk arep tak rangket, gedene Petruk arep tak pidana. Petruk ora ono, yen ngono kowe gandine kowe tak cekel. Weh lah carane sapi jagalan dhisik Antarja. Nek wis tok jagal aku arep tok bleh sakaremu, arep tok kapak-kapake sakaremu. Wani karo Antarja. Apamu sing tak wedeni? Wih lah dalah. Lagi iki Bagong kok duwe kekendelan sing kliwat. Lho, nyepelekake kowe rumangsane pajake. Bagong wis kondang kendel tak omongi, saya nek utang. Aku kendele kliwat tanpa nganggo petungan anakane pira sing penting dapat uang dulu. Maka dadi kowe kok nantang Petruk kantong bolong Petruk iki kakang kowe. Petruk iki masuk angin kowe tak tileki, tak keroki, tak blonyo minyak angin. Ora ana sing wani kok iki sing tuwar nyoba karo kagedayane Bagong. Ngajak apa kowe tak ladeni legane atiku. Ora minggat kene marganing patimu. Jo. Kowe ngerti iki anak sapa? Iki anak Semar. Semar Sanghyang Semaya. Semar ki ya menehi kadigdayan karo Bagong. Nyole kowe tak nehi kadigdayan. Ning kadigdayan iki aja tok gunakake nek kowe ora kepepet. Nek kowe ora kepepet wis ora ana dalan aja tok gunakake. Nek pancen wis ora ana dalan kowe minggok gunakno. Mergo iki dienggo ngayomi karo uripmu. Sendika, Pak? Aku muni ngono. Terus langsung dinahi aji-aji ngono. Aji-aji tau tak gunakake. Nalika aku nglamar bojoku. Karo wong maratuane ra entuk, maratuane tak tamani aji-aji sirna marga laryu loro. Iki arep tak gunakake sik kedua kali kanggo kowe. Kanggo kowe wong Sarja. Penyakit kowe. Arep tak gunakake kanggo kowe. Arep jajal apa piye? Sawangen epek-epeke Bagong. Sawangen. Iki nek wis Sabang tak tamake Gunung Jugruk Segara Asat. Iki wis bola-bali tak nggo tak coba. Epek-epekku iki nek Sabang tak dumukke gunung kowe Jugruk. Tenan aku ora marah. Ora main-main. Ming tak dumukmu ngono wae Jugruk ngiwah Jugruk nengen ra karo-karuan. Asli kowe. Gunung apa wae wis. Aku ora main-main nek percaya iki. Tenan aku ora goro. Ana meng kowe pamer duwe pusaka aji-aji sing soto tamake Gunung Jugruk Segara Asat, ora mung sak gunung. Aku loro. Sak dumukan ki loro. Tenan aku ora main-main. Arep nyoba apa piye? Nyoba apa piye? Iki tak dumukke tang jajamu ora jemblong tekan geger aja dundang Bagong. Kok ora wedi iki? Jo, aja ngalamun.
Aja ngalamun, aja gagas aji jaya kawijayanku. Ning iki fakta, kenyataan. Hah? Anjajal ye. Njajal apa piye kowe nyembur sik, nyembur ngono. Upasmu tokno, nek nganti iso gawe mlonyoh awake Bagong meguru karo kowe. Ning nek tanganku iki tiba ning jajamu ora amblong tekan mburi, sirna gangsire kena. Mergo layu aja dundang anak Semar sing ragil. Kowe lah meneng wae. Iki marganing patimu keparat kowe.